Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Gesang sesarengan wonten ing paguyuban menapa komunitas pancen betahaken maneka wani bab utawi prasyarat sing baku supados anggenipun bangun gesang sesarengan estu sareng-sareng sami mujudaken kabegjan lan karaharjan. Gusti Yesus kanthi setya nuntun para murid dalem supados anggenipun bangun paguyuban komunitas murid-murid saged mujudaken komunitas sing bahagia. Sampun kathah ingkang dipun aturaken Gusti Yesus menggaing paguyuban ingkang bahagia. Lan ing dinten menika Gusti Yesus tasih nglajengaken kados pundi nuntun para murid dalem anggenipun mujudaken paguyuban kala wau. Gusti ngendikake bab kegelisahan utawi kekhawatiraning gesang. Mbok menawi manah ingkang boten longgar, manah ingkang gadhahi sesanggen utawi pikiran sing boten padhang merga maneka warni bab kadonyan sing ngaru-biru, tentu menika sacara langsung menapa boten nggih mempengaruhi anggenipun bangun gesang sesarengan sing bahagia, sing begja rahayu. Jenenge wong nek wis mumet kuwur pikirane, susah hatine, bangun gesang sesarengan sing bahagia ya ora gampang. Kadang kula sok mikir lan bingung, umpaminipun yen sedina menika kudu mimpin misa berkatan jenazah karo manten, sing siji susah, sing siji seneng. Kadangkala yen boten gadhahi simpati utawi bela raos wonten ing manah sok-sok ya mung kaya mesin, sing penting misani rampung. Padahal naminipun bangun gesang sesarengan utawi paguyuban nggih migunakake manah nganggo ati. Mila ing wiwitaning Gusti Yesus ngandika bab bangun paguyuban sing bahagia kedah linandesan tresna tinresnan, kepara tresnani mungsuh. Menika lak temtu betahaken manah sing longgar, manah sing jembar, sing bisa nampa maneka warni bab sing ora nyenengke. Mbuh kuwi mungsuh sing marai sengit, marai jengkel, marai anyel, utawa rasa susah, rasa sedih, rasa sengsara, rasa lara ing manah. Yen anggenipun bangun paguyuban boten linandesan manah ya mengko mung kaya mesin, ora ana rasane, dadine ya hambar, terus ora bakal langgeng utawa awet. Mila Bapak Ibu para kadang kinasih, piye-piye paguyuban ki ya butuh tanda kutip uyah kados masakan. Masakane apa wae nek ana uyahe mesti enak. Ning nek ra ana uyahe, mbok manis, mbok pahit, mbok getir, mbok kecut, ora enak tanpa rasa asin utawa uyah. Mila pasemon Gusti Yesus bab dadi pepadang, dadi uyah menika estu penting. Awake dhewe mbangun paguyuban sing bahagia ya kudu dadi uyah tumrap siji lan sijine. Bisa dadi rasa sing nikmat. Temtu kemawon ampun ngantos uyahe kakehan ndak asin banget. Sak madya sak cukupe kanthi wicaksana. Kados pundi anggenipun Gusti Yesus ngajak para murid supados yen ngadepi kekhawatiraning gesang utawi kegelisahan wonten ing manah
tetep bisa mbangun paguyuban sing bahagia. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 6 ayat 21 ngantos dumugi 30 sekawan. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid dalem mangkene, wong iku ora bisa ngabdi bandara loro. Mengko teneh sing siji ditresnani, sijine disengiti, sijine diraketi, sijine didoi. Kowe mokal bisa ngabdi Gusti lan mamon. Mula pituturku, aja kuwatir munggo ing uripmu, apa sing arep kok pangan utawa kok ombe, lan aja kuwatir munggo ing badanmu, apa sing arep kok sandang. Handa urip ajine ora ngluwi pangan lan badan ora ngungkuli sandangan. Delengen manuk-manuk ing awang-awang, rak ora tau nyebar, ora ani-ani lan ora nyimpen ana ing lumbung, ewadene diparingi pangan dening Ramamu ing swarga. Handak kowe ora luwih aji. Kowe kabeh sapa sing marga melang-melange bisa nyambung dawaning umurmu sak depo wae? Ya kene kowe wasumelang prakara sandang, tamatna kembang bakung ing ora-ora kae, sing uripe tanpa ngrekoso, tanpa ngantih. Ewadene kandhaku, Prabu Sulaiman ing jaman kamulyane agemane ora bisa ngembari endahing kembang mau. Lah yen suket ing ora-ora wae, sing saiki isih nanging sesuk wis dicemplungake ing geni, disandangi kaya mangkono, mendah kowe wong sing supet ing pengandel. Mula aja sumelang lan kandha apa sing arep dak pangan, utawa apa sing arep dak ombe, utawa maneh apa sing arep dak anggo. Kabeh iku mau ya diluru-luru wong sing ora ngandel ing Allah. Ramamu ing swarga rak ya priksa yen kabeh iku kok butuhake. Golek ana dhisik kratoning Allah lan kasunyatane, mengko liyane rak ya katut diparingake. Mula aja kuwatir prakara dina sesuk. Sesuk rak ana urusane dhewe, saben dina nggawa sanggane dhewe-dhewe sing cukup. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, bab wasumelang utawi rasa kuwatir dingendikake Gusti Yesus marang para murid, awit menika nggih termasuk bab sing penting lan estu berpengaruh anggenipun bangun paguyuban. Wong sing kuwatir, wong sing wasumelang menika pratandha bilih tiyang dereng pitados estu wonten ing pangreksa dalem Gusti. Mila yen wong wasumelang, wong kuwatir bab pangan, bab ngombe, bab sandang, menika temtu kebutuhan dasar sepisanan nggih, sandang, pangan, papan. Lan kula panjenengan kedah ngakeni menika estu penting tumraping bangun karaharjan. Ning yen tiyang lajeng kuwatos utawi wasumelang menggaing apa sing arep dipangan, apa sing arep diombe, apa sing arep disandang sesuk, dados sing dikuwatirake iki bab masa depan, bab sesuk, ora saiki. Padahal saiki yo iso mangan, iso nyandang, iso mapan. Ning mergo mikir bab sesuk,
saiki wong ngalami kekuatiran, wasumelang, padahal durung kelakon sing bakal dialami. Mila yen wasumelang rasa kuatir menika lajeng belenggu gesangipun tiyang, Gusti paring pitedah tiyang lajeng boten saged ngabdi bandara loro, ngabdi Gusti lan ngabdi mamon. Amargi menapa? Sing setunggal ditresnani sijine disengiti, sijine dicedhaki, sijine didoi. Kula panjenengan anggenipun bangun paguyuban sing begja rahayu nggih kedah tansah yakin lan pitados bilih Gusti ngreksa gesang kula panjenengan saben dina. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.